kondo kudu manut sing miling kudu manut sing bawa marang dika dawa manes eling jroning bebrayan kebak panggoda yakti rupeto kang ribeti doni masih rawong ayu kempul mo aja salin sloka lan maneh citra ing janji jebul teka kowe gandeng priya liya biyen aku lawe kondo jroning bebrayan kebae panggoda bebasan wanci pangkong tanpa obor petang dedet kang rinoso apa pancene beto kaya wong kelangan beto awas bakasane ngono Mas Kasio wis matur nek nggawa laras dhewe nano janji tresnaku kang satuhu tetep tulus ngrenggani jiwaku Ngudi laras siang puniki wontenipun Bapak Supardi Dalebun Suyati ingkang dalem karasan Mojokerto Kedawung nggih kepareng boyong misuda kang putra-putrinipun Gendho Erosanti Retnawati dalah bagus Eko Cahyati WA iya masuk biyen aku lawe kondo jroning bebrayan kebae panggoda asil bebasan wanci pangkong awas yo garing apa
beto Ya. Dela kedala Awas. Wakasane ngauru Hae. Para tamu menika dereng purna tasih wonten es. Sabar nggih Pak Bu nggih. Bu. Ampun kondur yen tasih wonten esipun. Masukin. Tak suwun bareng sliramu Mbok jalani janji prasetyamu Jos. Tresnaku Puntup. Wer. satu Wer. tetap tulus ngeranggani jiwaku Nggih matur sembah nuwun Pak MC Matur suwun Pak Kasya.